Abu Bakar tidak merasa dirinya itu sebagai orang yang paling hebat. Piyambakipun terus pidato lho, Ibu Bapak. "Ayyuhan nas, inni qad wullitu alaikum." He menungso, he sedulur kabeh. Tenan aku wis dipilih seliramu kabeh dadi pemimpin. Walastu bi khairikum, saya bukan orang yang terbaik di antara kamu. Abu Bakar itu menyadari bahwa dirinya sebagai orang yang banyak kekurangan. Beliau memang senior, banyak kekurangan. Walastu bi khairikum. Fa in kana khairan fa'inuni. Maka jika saya berada dalam posisi yang benar, yang baik, yang lurus, tolong dukung saya. Sengkuyung kula ngaten niku. Wa in kana syarran faqawwimuni. Kalau saya dalam posisi salah, tolong luruskan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh an-nabiyul mustafa lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Para sesepuh dalasan, para pinisepuh ingkang saestu kula hormati, ibu-ibu, bapak-bapak, lan para ustaz jamaah taklim jihad pagi Balai Desa Baturetno ingkang kula hormati lan insyaallah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sebisan malih monggo kula diriaken sarengan mujuaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Injing menika kula lan panjenengan sedaya pinaringan sehat wal afiyah. Sinaosa kawontenanipun asrep tapi saged meruput rawuh wonten ing majelis taklim menika. Sinaosa asrep tetep injing wungu jamaah salat subuh. Mugi-mugi sedaya ingkang kita lampahi menika dipun reken dening Allah dados syukur terbaik kita di dalam mengawali siang hari, sehingga kanthi syukur ingkang kita sempurnaaken samangke Allah badhe paring nikmat ingkang langkung sae, langkung kathah lan langkung barokah dumateng kita sedaya sae nikmat jasmani langkung-langkung ingkang magepokan kaliyan nikmat rohani. Ingkang nomor kalih, ibu bapak lan para sedaya ingkang kula hormati, monggo kula dherekaken ugi ngunjukaken shalawat lan salam dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula lan panjenengan sedaya dengan tidak henti-hentinya, tidak mengenal lelah untuk selalu meneladani beliau, selalu nuladani nopo ingkang dipun contohaken dening Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan, dengan tujuan hidup kita ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pada saatnya Allah memanggil kita semua juga mati kita mati yang diridhoi. Sampai kita dikubur-kubur juga kubur yang penuh dengan nikmat, dan di hari kiamat Allah mengizinkan kepada kita semua untuk diberi syafaat dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang diberi syafaat oleh Rasulullah hanyalah orang-orang yang senantiasa membuktikan kesetiaannya kepada beliau, bukan hanya sekedar basa-basi, sehingga kita semua ini insya Allah dengan praktek nyata dalam kegiatan, dalam senantiasa mendalami nopo ingkang dipun tuntunaken dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita dicatat menjadi orang-orang yang setia kepada beliau. Salajengipun ibu bapak lan para sedaya ingkang kula hormati, kula lan panjenengan sedaya menika wonten ing pundi kemawon itu selalu disuruh untuk secara bersama-sama, bareng-bareng, sholat bersama-sama, di rumah bersama-sama. Ada namanya kepala keluarga. Di masjid ada namanya imam. Di haji itu ada namanya karu, ketua regu. Ada namanya karom, ketua rombongan. Ada lagi yang namanya nopo ibu bapak sing paling gede, Amirul Hajj, pemimpin rombongan sak negoro. Dados saking Indonesia itu biasanya haji diimami oleh seorang imam namanya Amirul Hajj, biasanya menteri agama. Lah kula lan panjenengan sedaya menika selalu diperintahkan untuk bersama-sama dengan yang lain. Menawi kula lan panjenengan sedaya menika selalu bersama-sama, kompak, itu akan terwujud sebuah kekuatan yang luar biasa. Rasulullah SAW ngendika, la islama illa bil jamaah. Tidak ada Islam kalau tidak ada jamaah. Jamaah niku grup. Wala jama'ata illa bil imamah. Tidak ada jamaah kalau tidak ada imam. Imam, pemimpin salat sing teng ngarep jenenge imam. Wala imamata illa bitta'ah. Tidak ada imam kalau imam itu tidak dipatuhi. Hadis lain Rasulullah ngendika, ju'ilal imamu liyu'tamma. Imam itu ditunjuk, pemimpin itu ditunjuk untuk dipatuhi, untuk ditaati. Mila ibu bapak lan para sedaya ingkang kula hormati, ini di salat, di haji, di keluarga, di masyarakat. Teng RT niku wonten imam jenenge ketua RT. Teng pedukuhan wonten imam jenenge Pak Dukuh, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati, Pak Gubernur, ngantos dumugi imam di tingkat nasional jenenge presiden. Lah ibu bapak lan para sedaya ingkang kula hormati, injing menika kula ajeng matur. Magepokan kalian imam, kalian pemimpin menika. Pemimpin niku, ibu bapak, ada tiga pemimpin itu. Sing terkenal lho niku. Pemimpin niku wonten tiga. Yang pertama itu pemimpin yang diberi nama nabi. Nabi niku dadi pemimpin dia karena sangat dicintai oleh umatnya. Itu yang digarisbawahi. Nabi itu menjadi pemimpin, ditunjuk menjadi pemimpin karena umatnya jatuh cinta, jatuh hati kepada Nabi. Tidak ada ceritanya Nabi kok kemudian, nun sewu, menjahati umat ini, betul. Menyakiti umatnya itu tidak pernah ada, tidak pernah ada. Wiwit Nabi Adam alaihissalam ngantos dumugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita semua ini menjadi pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena kita jatuh hati kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku Allah Subhanahu wa taala nggih sampun nedahaken bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika tulodo, teladan yang paling sempurna. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu teladan yang baik. Milo, kula lan panjenengan sedaya binjing imamipun di akhirat itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula nek sesuk wong sing sregep maca selawat, sregep nindakake dawuhipun Nabi, di hari kiamat akan dipanggil oleh Rasulullah untuk diberi pertolongan. Oh, Pak Umbar Mawi, jebule sing ngendika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Wasiran jebule. Ternyata seperti itu. Jadi pertama itu Nabi. Nabi itu ditunjuk menjadi pemimpin bukan karena menakutkan, bukan karena sangarnya, bukan karena kejamnya, bukan karena jahatnya, tapi karena lemah lembutnya. Karena teladannya yang sangat baik. Yang kedua, ibu bapak yang saya hormati, pemimpin itu namanya setelah Nabi rak terus muncul sinten, Bu? Jenenge raja. Bar Nabi niku dereng enten presiden. Jenenge raja. Raja. Raja ini ternyata, ibu bapak, nek ajeng lenggah menjadi raja itu dulu di awalnya itu memang betul-betul wow. Jenengan sok menggali mboten? Untuk mendudukkan seorang raja itu berapa juta nyawa yang melayang? Nggih mboten? Berapa drim darah yang tumpah untuk mendudukkan seorang raja? Jenengan kemutan boten perang terus, jenenge kerajaan Jipang, kerajaan Pajang, kerajaan Majapahit, nggih mboten? Ada Mataram Hindu, ada Mataram Islam, kerajaan pundi Demak, lan sak piturutipun. Sejarah riyen rikala kula sekolah SD niku ada pelajaran seperti itu. Perang terus. Lah nek wis kalah kabeh baru dia diproklamirkan menjadi raja. Dilenggahke menjadi raja. Jumenengan menjadi raja. Wow, itu luar biasa. Ngantek nun sewu yang namanya Raja Hayam Wuruk sing terkenal sinten patihe? Gajah Mada. Patihe luwih terkenal timbang rajane. Rajane dadi jeneng dalan, patihe dadi jeneng kampus terkenal. Kampus Gajah Mada, Universitas Gajah Mada. Ternyata apa? Kenapa dia sampai menjadi terkenal seperti itu dengan sumpah palapanya? Sebelum seluruh Nusantara bersatu, tidak akan bersenang-senang. Itu yang disebut apa namanya? Statement sumpah yang betul-betul luar biasa. Mila ibu bapak lan para sedaya ingkang kula hormati, ya setelah muncul ini ya ada kekuatan. Ada banyak kerajaan dulu di Indonesia. Yang sekarang masih eksis itu juga tidak banyak. Jogja masih eksis, Solo eksis ning ora patiyo. Kerajaan Demak wis ora. Bahkan saya pernah datang ke kerajaan Siak. Siak itu di Sumatera, Riau. Itu habis ibu bapak. Keleresan rojone niku ndak punya keturunan. Akhirnya habis, cuma tinggal nopo sejarahnya saja habis. Dan di mana-mana begitu. Yang ketiga, ibu bapak, pemimpin itu bukan raja, bukan nabi, tapi pemimpin kalau sudah berdiri namanya kan menjadi pemimpin negara secara keseluruhan. Niki jenenge pemimpin politik. Jenenge apa ibu bapak? Presiden. Pemimpin negara. Riyen dereng wonten negara. Belum ada negara. Kemudian setelah merdeka, merdeka niki yo ngentekke nyawa akeh banget nggih mboten ibu bapak. 350 tahun itu 5 generasi. Nek wong siji umure 70 tahun berarti 5 generasi. Muncullah negara Kesatuan Republik Indonesia. Pemimpinnya jenenge presiden. Presiden. Lah untuk mendudukkan seorang presiden, nah saat riyen nun sewu ibu bapak, yang namanya seorang presiden itu kan punya kewenangan. Presidennya ampuh. Dia diakui, diperhitungkan di mana-mana. Ternyata untuk merdeka itu juga butuh nyawa kathah, berapa juta bangsa Indonesia yang meninggal dunia untuk merebut, untuk meraih kemerdekaan, untuk mendudukkan seorang presiden. Kula lan panjenengan sedaya menika mboten saged, nuwun sewu, tidak bisa menjiwai karena tidak pernah ikut berjuang berdarah-darah. Kejaba nek sing nuwun sewu ketika tahun 45 itu kok usianya sudah 20, sudah 25 tahun, itu namanya sudah ikut berjuang. Nek lahirnya kok 1945 berarti merdeka gek lahir. Dia belum bisa menjiwai. Nek tirakatan nggih tirakatan, paling banter ya menikmati snack mawon. Belum bisa. Tapi begitu ini negara merdeka, didudukkanlah seorang presiden. Lah untuk mendudukkan seorang pemimpin, dan saya niku rak terus diatur tau ibu bapak, diatur yang namanya pemimpin itu ada periodisasinya. Nek raja rak sak cekape. Sak cekape niku artosipun napa Bu? Sampai wafat. Kalau belum meninggal belum diganti. Itu raja. Tapi nek presiden Indonesia diatur nek sakniki 5 tahun sekali. Waune bisa dipilih kembali sampai berkali-kali. Sakniki hanya 2 periode. Niku pemimpin lah. Lah kados pundi di dalam agama Islam? Nuwun sewu ibu bapak. Surat Al-Baqarah ayat 30. Kula matur teng ngajeng, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ilingo rikala malaikat, rikala Allah ngendika marang para malaikat. He malaikat, inni ja'il, aku dewe bakal ndadekke pemimpin ana ing bumi. Ibu bapak, menungso sing pertama kali sinten? Nabi Adam. Mula Nabi Adam riyin sing dadi presiden pertama teng bumi niku Nabi Adam, dadi khalifah niku Nabi Adam. Pertanyaannya, Nabi Adam niku dipilih nganggo pemilu mboten? Mboten. Mula ayat niku ngendika inni ja'il, aku dhewe bakal ndadekke, bukan inna tapi ini, saya sendiri. Sebab tidak melibatkan, tidak ada intervensi tangan-tangan manusia yang lain. Nabi Adam diangkat menjadi khalifah. Qalu adjalu fiha mayufsidu fiha. Malaikat wangsulan, ya Allah, panjenengan badhe ndadosaken menungsa niku khalifah, padahal manusia itu akan berbuat kerusakan di muka bumi. Sing damel rusak donya sinten, Bu? Menungso. Wa yasfikud dima, yang menumpahkan darah siapa? Juga manusia. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Allah, lah kula niku rak selalu bertasbih, selalu memahasucikan Engkau, nuqaddisu laka. Ding Gusti Allah le jawab, inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah le jawab, malaikat, aku luwih ngerti katimbang apa sing durung sliramu ngerteni. Napa ibu bapak, Gusti Allah kok mboten ngendika aku luwih kuwasa, saya lebih punya power, saya lebih punya kewenangan. Tapi Allah bilang inni a'lamu ma la ta'lamun, aku luwih ngerti. Wis to manuto, aku luwih ngerti malaikat. Artosipun napa ibu bapak? Senajan Nabi Adam niku sebagai pemimpin, kewenangan penuh itu ada di tangan Allah. Ning malaikat niku dijak taren, dijak rembukan. Ning malaikat ra ora ngerti, sing luwih ngerti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tembunge tenggen dialog surat Al-Baqarah ayat 30 itu, malaikat itu kan rada protes, nggih mboten? Lah kok menungso to, kok mboten kula to? Ning upama pemimpin teng bumi niku malaikat, wiyara ora ana. Wong malaikat niku mboten kreatif kok. Malaikat itu enggak kreatif. Sing dikon ngedunke wahyu ya wahyu terus. Ora tau ngedunke kelapa. Sing kon sujud ya sujud terus. Sing nurunke udan ya udan terus, sing ngedom rezeki rezeki terus. Niku malaikat. Lah nek menungso rak mboten, kon ngedunke rezeki malah disak dhewe. Niku lho le kayeng. Kon ibadah malah maksiat niku lho. Kon tumindak adil malah dolim. Menungso jan kreatif tenan kok. Sing marai rame niku rak menungso le ngoten niku ibu bapak. Coba nek menungso niku apik kabeh kaya malaikat, ha donya ki sepi. Sepi. Itu. Lah ini malaikat, kewenangannya itu ada di tangan Allah. Tapi Allah ngendika inni a'lamu ma la ta'lamun. Benten ibu bapak, kalian Nabi Daud alaihissalam. Ketika Nabi Daud alaihissalam ditunjuk menjadi pemimpin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kan dipangandikanipun, ya Daudu, hei Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Hei Daud, sesungguhnya kami akan menjadikan kamu itu khalifah, pemimpin di muka bumi. Lah nek Nabi Daud kok inna ja'alnaka, kok kami? Sebab nopo? Nabi Daud niku dadi presiden, rakyate empun kathah. Nabi Daud alaihissalam niku ditunjuk atas intervensi tangan manusia. Iki Daud arep didadekke pemimpin, ya do dipilih niku lho tembunge. Dengan musyawarah niku. Oh, berarti Nabi Daud berbeda dengan Nabi Adam. Nabi Adam urung duwe rakyat. Rakyatnya mau Ibu Hawa kok. Coba nek Ibu Hawa dikandani, sesuk ana pemilu sampean milih sapa, Mbak Hawa? Calonnya sapa presidene? Nabi Adam. Aku milih Mas Adam. Ayo menang 100% wong siji kok iya. Tapi Nabi Daud itu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haq. Hei Daud, terapkan hukum-hukum Allah di antara manusia dengan benar. Wala tattabi'il hawa. Kamu tidak boleh sakarpe hawa nafsumu. Jangan kau di dalam memimpin itu mengikuti kemauanmu. Fayudhillaka an sabilillah. Sungguh kamu akan menjadi orang yang tersesat dari jalan Allah. Lah, ibu bapak lan para sedaya ingkang kula hormati, ini Al-Qur'an berkenaan dengan penunjukan seorang pemimpin yang dulu dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, di dalam agama Islam, ibu bapak, kula kados nggih pun nate matur, kalau di dalam Islam itu memang yang namanya pemimpin itu ditunjuk secara musyawarah. Ibu bapak, nek formal Islam niku rakit zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadurunge Nabi Muhammad niku syariate akidahe nggih kaya Nabi, ning jenenge rak dereng Islam. Nabi Ibrahim niku nggih empun tauhid, empun ihsan. Tapi yang pakai nama Islam itu adalah zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuntunannya sama, syariatnya sama, akidahnya sama, yaitu tauhid dan ihsan. Dan iki ibu bapak. Lah, berarti terus nek kula terus ke munggah kesuwen, kula potong ke zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku riyin pas jadi nabi teng Madinah niku nabi sebagai presiden, ibu bapak. Nabi niku sebagai kepala negara, negara Madinah. Nah, Indonesia niki jenenge napa, Bu? Masyarakat Madani. Madani karo Madinah karepe. Masyarakatnya itu bebas dari tekanan-tekanan siapapun. Itu jenenge masyarakat Madani, masyarakat sing merdeka. Nabi Muhammad SAW menjadi seorang kepala negara. Nabi Muhammad ting Mekah itu tidak pernah Nabi itu jomene kok jadi kepala negara, ketua RT wae ora tahu. Niku nek jenengan preso. Mula Nabi dakwah di Makkah itu cukup berat. Tidak ada support, tidak ada dukungan dari yang apa meneh dadi ketua RW, dadi kepala dukuh, apa meneh dadi camat, dadi lurah, mboten. Mung niku teng Mekah niku dianggap cah cilik kok. Apa meneh sing nganggep Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan lan abu-abu liyane. Iya. Nabi Muhammad tidak pernah. Lah, begitu Nabi Muhammad pindah hijrah ke Madinah, beliau menjadi pemimpin, bahkan menjadi kepala negara, menjadi panglima perang, menjadi ketua KPK, menjadi ketua Mahkamah Agung, menjadi Kapolri, pun semua itu di bawah kendali Nabi. Sebab nopo? Nabi itu yang paling cerdas, Nabi itu yang paling amanah, gitu loh. Nabi yang paling menyampaikan apa yang harus disampaikan. Semua derek Nabi. Upama ana sing ditunjukno mboten wantun. Abu Bakar itu kalau diminta untuk jadi imam itu mau ketika Nabi posisinya kurang sehat. Niki lah ceritane dos pundi? Sak sampunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lenggah wonten Madinah kurang lebih 10 tahun. Jadi nabi, jadi kepala negara 10 tahun, Nabi niku sakit ngantos dumugi sedo. Sedo. Ibu bapak, nek sedane Nabi mesti sing layat akeh banget. Nabi sedo niku le ngubur jam pinten ibu bapak? Nek nggen jenengan nek jam 2 biasane. Wonten sing jam 4 ngenteni putrane sing dereng kundur. Ternyata Nabi sedo niku mboten segera dikubur. Sebab nopo? Di tempat itu terus muyek. Ono sing ora percaya nek Nabi sedo. Mosok Nabi sedo. Sing kondo Nabi sedo tak ketok gulune sisan. Malah wonten sing ngoten. Ora percaya wong Nabi apike kaya ngono kok sedo. Niki rak dados piwucal dateng kita sedaya to Ibu Bapak. Mula nek ana wong sing ampuh-ampuh nun sewu, kaya Pak Harto niku ora ampuh banget. Pak Karno ya ampuh banget. Nek putra wayahe niku ziarah kubur, mara teng kubur niku. Niku kudune rak mendhet piwucal kaya niki. Bapak ki ampuh tenan iki dadi presiden kok 32 tahun. Nggih mboten? Nek riyin niku ana dasa muka wayang napa Bu jenenge? Dasa muka niku sinten? Siji ning wajahe ana 10. Dhisik simbah kuwi ge isih sugeng, ora mung dasa muka, yuta muka lho niku. Nggih mboten? Tapi harus disimpulkan sehebat-hebatnya simbah, sehebat-hebatnya bapak, sehebat-hebatnya presiden, itu pada saatnya dia akan meninggal dunia. Ini pelajaran dari ziarah kubur yang mestinya diambil. Gimana? Nabi Muhammad meskipun beliau orang sangat suci, sangat dekat, sangat dicintai oleh Allah, tapi dia suatu saat harus ditarik, ditimbali dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tidak segera dikubur ngantos setunggal minggu lho Ibu Bapak. Sebabnya nopo? Rame. Ramene rame nopo? Sopo sing arep ganteni Nabi kapasitasnya sebagai kepala negara niki lho. Pemimpin itu rak penting. Wong pitik mau nek kelangan induk niku pating cerewet ora karuan kok. Pitik cilik niku. Apa meneh menungso? Iya. Wah, muncullah muyek. Ora sing ya wis saiki sing ganteni anu wae saka kaum Muhajirin. Kaum Muhajirin niku tiang-tiang Islam sing nderekke Nabi hijrah saking Mekah teng Madinah. Sing ganteni Nabi kapasitasnya sebagai kepala negara ya sing nderekke Nabi hijrah saka Mekah nang Madinah. Niku usul pertama. Sing nomor loro sing ganteni Nabi ya sing mangayu bagya. Rikala Nabi rawuh saka Mekah teng Madinah. Jenenge kaum Ansor. Nek sing wau jenenge kaum Muhajirin. Terus sing nomor telu sing ganteni Nabi ora sapa-sapa, darah birune Nabi. Darah biru, sinten sing darahe biru? Kok jenenge darah biru nggih Ibu Bapak? Keturunan Nabi, orang yang dekat kepada Nabi. Niki pun telu to niki partene dadi telu to. Yang keempat usulannya, siapapun orang Islam yang disetujui ingkang dipun sarujui Baik itu dari Muhajirin, dari Ansor, dari keluarga Nabi, asal itu disepakati dalam musyawarah, kita angkat jadi pemimpin. Niku, Ibu Bapak. Ternyata untuk mendudukkan pemimpin itu terus muncullah musyawarah. Musyawarah. Ternyata si jenenge musyawarah niku werna-werna, Ibu Bapak. Ono musyawarah mufakat. Sing dadi ketua jihad pagi niki sak niki sinten, niki pun telas periode ora tau voting. Nggih mboten? Pos disepakati wae Pak Haji Umbar Mawi, Pak Haji Wasiran umpamane. Itu musyawarah. Musyawarah mufakat. Terus ada lagi namanya one man one vote, voting. Pilihan siji-siji. Nah, niki biasane sing keri dhewe niki sik jenenge demokrasi, Ibu Bapak. Lah, nek di dalam Islam itu tidak ada demokrasi. Sekali lagi, di dalam Islam tidak ada demokrasi. Adanya musyawarah. Demokrasi itu satu cara dari sekian banyak cara bermusyawarah. Itu, Ibu Bapak, yen ngapunten nggih. Nek wong siji duwe sak swara niku kadang-kadang ditemukan ketidakadilan. Ibu Bapak, ana wong duwe KTP. Ning jane dhek iki nalare ora pati komplit. Ning duwe KTP. Nggih mboten? Duwe KTP. Dan sewu, keporo malah ora pati beres. Niku hak suarane iki padha karo Rocky Gerung sing uteke niku lho, Ibu Bapak. Nggih mboten? Wong siji sing pinter banget karo wong siji sing uteke mung kerek 3/4 niku padha niku suarane. Sing pinter banget ya sak swara, sing bodho banget ya sak swara. Mula Indonesia riyen kan terus menerapkan namanya napa, Bu? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan, napa, Pak? Perwakilan. Dipilih DPR, montong wis kumpul mriku MPR gek milih presiden. Pancasilane ngoten niku. Sakniki ra mboten, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan permusyawaratan pemilihan langsung. Langsung sakniki. Jadi pemimpin dipilih langsung, ora entuk diwakili sapa-sapa. Milih. Sing ngerti ya milih ya siji, sing ora ngerti milih ya siji. Jadi inilah milo Abu Bakar As-Siddiq terus niku usulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo, sapa sing ganti dipilih secara musyawarah. Wasyawirhum fil amri. Lan do rembukana, padha musyawarah ana ing pira-pira urusan, pira-pira perkara, wa amruhum syura bainahum. Dan urusan mereka dibicarakan oleh mereka. Artosipun napa? Nek sing ora duwe urusan ki rasah melu-melu, bahasane ngoten niku lho, Ibu Bapak. Sing ora duwe urusan ki rasah melu-melu. Dadi wong negara liya ora perlu melu-melu tenggen rembukan menentukan pemimpine mriki. Wonten niku. Lurah mriku ora perlu melu cawe-cawe milih lurah mriki. Amruhum syura bainahum. Urusan mereka dirembuk oleh mereka. Niku. Lah terus Ibu Bapak bermusyawarah lah. Mandang bermusyawarah, akhiripun nopo? Abu Bakar As-Siddiq niki ternyata dipilih dengan suara terbanyak, disepakati sebagai pengganti Nabi. Tapi Abu Bakar ampuh tenan kok nggih. Abu Bakar niku senior, Abu Bakar niku diplomat yang sangat fasih, Abu Bakar niku pengusaha, Abu Bakar niku pengusaha loh, Ibu Bapak, pedagang. Dia termasuk orang kaya. Ternyata Abu Bakar dipilih oleh masyarakat pada saat itu untuk menggantikan Rasulullah. Jadi rembukan. Niki zaman riyin. Nah, sesuk Indonesia niki rak meh entek presiden itu niku kurang sithik. Nah, benjing kula ajeng ngaturaken sing niku. Lah, Abu Bakar As-Siddiq itu dipilih dengan suara terbanyak dengan musyawarah begitu. Tapi Abu Bakar tidak merasa dirinya itu sebagai orang yang paling hebat. Piyambakipun terus pidato loh, Ibu Bapak. "Ayyuhan nas, inni qad wullitu alaikum." Hei menungso, hei sedulur kabeh. Tenan aku wis dipilih seliramu kabeh dadi pemimpin. "Walastu bi khairikum, saya bukan orang yang terbaik di antara kamu." Abu Bakar itu menyadari bahwa dirinya sebagai orang yang banyak kekurangan. Beliau memang senior, banyak kekurangan. "Walastu bi khairikum. Fa in kana khairan fa'inuni." Maka jika saya berada dalam posisi yang benar, yang baik, yang lurus, tolong dukung saya. Sengkuyung kula ngaten niku. "Wa in kana syarran faqawwimuni." Kalau saya dalam posisi salah, tolong luruskan saya. Lho, sing jenenge pemimpin niku sak sempurna-sempurnane wong rak ya nganggo luput to, Ibu Bapak. Sing ora tahu luput niku rak nabi. Nabi itu tidak pernah salah. Jenenge maksum, terjaga. Nek menungso liyane nabi niku salah niku segojangan biasa. Niku biasa salah. Oh, maka disuruh mengingatkan, Ibu Bapak, di dalam sholat kalau ada seorang imam yang salah, makmumnya nopo kendel? Membetulkan dong. Kalau salah berkenaan dengan bacaan, luruskan. Yang di belakang imam itu harus orang yang memang betul-betul paham. Oh, ini luput, terus diluruskan. Kok keliru berkenaan dengan rokaat, dengan kaifiah, dengan gerakan-gerakan sholat, diluruskan. Kudune isih sujud pisan meneh kok wis ngadeg niku. Subhanallah. Diingatkan. Itu Abu Bakar juga begitu. Oh, berarti pemimpin niku ya pancen iso luput. Neng nek wis luput terus sebab pun mboten saged apa memang ora dong niku ya pancen kudune diganti. Itu mila Nabi Muhammad SAW mboten nate niki lho, Ibu Bapak. Nabi Muhammad SAW itu tidak pernah ketika masih sugeng, "Sesuk sing ganteni aku Abu Bakar wae ya," mboten nate. "Sing ganteni aku Umar bin Khattab wae ya," mboten nate ngendika ngoten. "Sing ganteni aku Utsman bin Affan," juga tidak pernah. Biarlah dirembuk oleh mereka, dimusyawarahkan oleh mereka, sopo sing dicocoki, sopo sing paling bener. Nek Nabi itu punya sifat sidik, jujur, amanah, tabligh, fatona. Tabligh itu menyampaikan, ora tahu nguntet niku. Fatonah niku cerdas. Lah, nek menungso sak empuse Nabi niku rak iya bener niku akeh. Sing parah niku rak nek dadi pemimpin apa-apa iso. Pemimpin apa-apa iso, sing ora iso jujur. Tobat. Oh, Kabeh iso. Sing ora iso mung jujur, tobat niku. Lho. Apa-apa duwe, sing ora duwe isin. Lah niku tobat meneh. Wong wis ora biasane wong janji wis ora iso jujur niku ya gandengane ora isin. Ngapusi niku fasih kaya ora ngapusi. Niku. Jadi kalau sudah begitu, oh, berbahaya banget. Bila Nabi Muhammad SAW nuntunaken datang kita, oh pemimpin yang baik itu yang seperti apa, besok akan saya sampaikan. Insya Allah kriteria seorang pemimpin, carane milih kados pundi benjing kula sampaikan. Sebab nek mboten, kalau tidak diedukasi, nun sewu. Orang itu kalau tidak diarahkan, tidak dididik dalam hal ini, nanti ndak geblondrok niku. Oh, sing penting upamane ngoten. Mboten, wong Islam kudu cerdas, kudu ngerti. Ngoten, Ibu Bapak ampun 6:30 niki. Mugi-mugi Ibu Bapak sehat terus, rajin ngibadah, rajin mencari ilmu, insya Allah benjing husnul khatimah. Kathah atur, kathah bab ingkang kirang maraning penggalih, saestu kula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Akhiripun billahi hidayah wa taufik, waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.